Jaman kuno, ing sawijining desa tlatah Jawa daerah Jawa Tengah, urip wong enom jenenge Jaka Tarub. Dheweke urip karo ibune sing biasa diarani Mbok Rondo. Bapake wis suwe seda. Saben dina Jaka Tarub lan Mbok Rondo nandur pari ing sawah. Ing sawijining bengi, ing tengah-tengah turu, Jaka Tarub ngimpi arep rabi karo bidadari ayu saka kahyangan. Walah, pranyata aku mek mimpi. Mimpiku pancen endah banget lan iso tak eling kanthi cetok ing memoriku. Tapi aku malah ora iso turu maneh. Luwih becik aku metu wae. Wah, dina iki langite apik banget. Udarane ya lagi seger-segeri. Loh, lah Jaka Tarub iki nandi? Isu-isu kawis ora ana ing kamare. Walah, tibake dheweke wis ana ing arep omah. Mikir apa ya Jaka Tarub iku? Apa dheweke mikir arep rabi? Apes anakku iku, umur sakmono sik durung oleh jodone. Aku kudu ngewangi Jaka Tarub kanggo golek jodoh sing pantes kanggo dheweke. Wayah awan, nalika Mbok Rondo ana ing sawah, dumadakan Pak Ranu sing duwe sawah sebelah nyedhaki Mbok Rondo. Mbok, Nggih, Pak. mbok anakmu bro rabi ta? Lah ngene iku, Pak, Jaka Tarub nganti saiki dereng wonten jodone. Punapa Pak Ranu takon ngono kuwi? Ora ono apa-apa, mbok. Aku ono niatan jodohke anakmu karo anakku Laraswati. Apa? Kula sarujuk kali Pak Ranu. Nanging kita kudu takon marang anak-anak kita rumiyin nggih, Pak. Nggih, Mbok. Bener apa sing diomongake Mbok Rondo? Nggih pun kula rumiyin, Mbok. Nggih, monggo, Pak. Bu, kula badhe mburu rumiyin. Yo Le, hati-hati yo. Ora let suwe, ing tengah alas, Jaka Tarub kasil nembak kitang. Atine seneng, nanging apes pas Jaka Tarub arep jopo asil buruane, dumadakan ana macan nyerbu lan gawa mlayu lunga kitang asil buruane mau. Sial. Duh, kewan buruanku malah dimongso macan. Setos pisan iki aku apes koyo ngene. Pertanda apa iki? Wis, aku ora oleh mikir sing ora-ora. Luwih becik aku nglanjutno perjalananku. Nasib Allah ora gelem ninggal Jaka Tarub. Sawise mlaku-mlaku lan ngenteni sawentara kaping. Ah, kesel banget. Ora ono siji pun kewan sing lewat nang ngarepku. Kait isu aku ndek kene. Nalika sing ingin ndedol, aku luwe banget. Luwe becik aku mulih. Muga-muga ibuku ngerti kahananku. Nalika Jaka Tarub wiwit mlebu ing desane, Ana apa iki? Kok ada wong mlayu sing nyolek anak aku? Ana apa? Kabar yo, Le. Bu, bu ibu, aman apa bu? Bu, ibu, tangi bu. Bu. mripate Jaka Tarub langsung natap sosok sing gumletak kaku ing kursi ruang tamu. Sawetara detik banjur Jaka Tarub ngerti yen ibune wis seda. Jaka Tarub ora bisa nahan luh. Iki buktine rasa ora enak sing dirasakake wiwit isuk batine. Jaka Tarub ora bisa apa-apa. Dheweke mung mikirake wajahe ibune. Critane Pak Ranu yen bojone sing nemoni Mbok Rondo wis seda ing wayah esuk iki ora digatekake. Dheweke mikir-mikir nasibe sing saiki dhewekan. Jaka Tarub uga
wadon ora netepi kekarepane ibune, deleng dheweke wis rumah tangga lan duwe putu. Nanging sing isih ana mung kenangan. Saiki ibune lagi ngasuh kanthi tentrem. Sawise ibune sedo, Joko Tarub ngisi dina-dinane kanthi mburu menyang alas. Tekan alas, Joko Tarub mau ngenteni kewan buruan liwat ngarepe. Ora krasa wis awan, nanging dheweke ora entuk mangsa blas. Akhire Joko Tarub mlaku menyang Tlaga Toya Wening amarga dheweke ngelak. Wah, lah iku Tlaga Toya Wening wis ketok saka kene. Tapi kok kaya krungu suarane bocah-bocah wadon pada guyon ya. Mas kok paling imajinasi kok, tapi tak mungkin ana bocah-bocah guyon ing tengah alas ngene iki. Wah, iki Tlaga Toya Wening iki ana peteng perawan ayu. Deg-degan banget. Ala tibake peteng perawan iki wujudake bidadari sing mundhut saka kayangan. Apa artine impen rumah iso bakal dadi nyata? Tapi ini kerato iku apa ya? Kayaknya tumpukan sandangan. Pasti bidadari sing selendang kita cukup ora bakal bisa balik ke kayangan. Pasti bak belum. Wah. Ayo pada mulai, karena masih mulai sore. Ya, benar. Supaya lebih nama ini turun. Kita kok bisa ngelakuin ini. Mungkin takdirnya aku tak tinggal bukti. Mas aku piye? Apa aku kudu ngendhek awakku kali iki nganti salah-salahse. Sopo sing iso menehi aku sandangan? Bakal tak dadekke dulurku ya dheweke wadon. Nanging yen wong lanang bakal tak dadekke bojoku. Akhirnya impenku gak dinyoto. Wahai bidadari, aku Joko Tarub. Aku nggawa sandangan sing kok butuhake. Gawean sandangan iki amarga dina wis kacukupi. Kula nawang wulan, aku iki bidadari saka kayangan sing ora iso bali menyang kayangan. Amarga aku suka, aku gelem nampa kowe dadi bojoku. Matur nuwun Nawang Wulan. Ayo saiki balik nang omahku. Nggih, monggo. Dina-dina, bulan-bulan, rumah tanggane Joko Tarub lan Nawang Wulan wis dikaruniai anak wadon sing jenenge Nawangsih. Ora ana warga sing curiga sapa sejatine Nawang Wulan. Joko Tarub ngakoni bojone minangka bocah wadon sing asale saka desa sing adoh saka desane. Wiwit rabi karo Nawang Wulan, Joko Tarub seneng banget. Nanging ana siji bab sing tansah ngganggu dheweke. Kok suwe-suwe pari iki tambah nambah yo? Bukannya tambah ngurang. Apa Nawang Wulan ora tau masak? Lah tapi sego apa sing tak pangan selama iki? Ing sawijining esuk, Nawang Wulan arep adus ing kali. Kang Mas, aku arep ana ya, jangan dhisik ya, titip tawaksi. Iya. Lagi kutusan
Nalika dolanan karo Nawangsi sing umure setahun, Joko Tarub kelingan sego sing lagi dimasak bojone. Jambu, Nawulan nang lak masak sego sih, kowe wis suwe. Duh, sik tak delok Duh. Waduh. Nawulan iki apa sih? Masa inggo sansa gede iki masak secuil pari. Pari sakmono akeh gak dimasak, sing dimasak mek secuil. Temangan apa? Ya apa sih maksudnya? Bingung aku. Kang Mas, kenapa kowe ngarep iku? Ilang kekuatanku kanggo bawahi secil pari jadi sego sak wakul. Duh, mulai saiki aku kudu nunggu pari dhewe kanggo dimasak. Sepurane Nawangwulan aku ora ngereken pesenmu. Ya wis, tapi sapa wis kaset. Duh, aku nang kene standangan standangan. Wah, jadi sore itu bakal terus aku. Apa hari yang kayak asam dulu. Bulan. Dino wis mes sore nanging aku dorong ketemu Nawangwulan lan Nawangsi. Nandi wong loro iki? Dumadakan Joko Tarub sing lagi ngadeg ing plataran weruh ana sing mabur nyedeki dheweke. Hah? Wulan, aku wis golek kowe ing ngendi wae. Wulan menyang ndi? Kowe kok nganggo selendang bidadari? Kowe ayu banget nganggo selendang bidadari. Kenapa kowe tega ngapusi aku, Joko Tarub? Nyuwun sewu, Nawangwulan. Aku nyuwun pangapunten. Saiki kowe kudu nanggung akibat saka tindakanmu iku. Aku bakal bali menyang kayangan. Mergo jatine aku iki bidadari. Panggone ora ning kene. Kowe kudu ngrumat Nawangsi dhewe. Mulai saiki kene dudu bojo, lah gak ono hubungan apa-apa neh. Spiro salahne Joko Tarub iki. Nganti tega kaya ngono. Nawangsi tetep anakku. Yen dheweke kangen, ngobongo pari. Nanging awakmu ora iso melu. Ya Nawangwulan, bakal tak turuti kabeh sing kok omongno. Wulan!